apa nek dibayar 700.000. Piye Tak balik ning nek nang Indonesia piye? nek tak balik ning ngene. Emang ning kene luwih rekoso kerja ya. Ibaratnya kan nek wong Indonesia kerja ning Indonesia misal usung-usung apa kan santai karo rokokan sih. Soale luwih santai lah ritmene kerja ki luwih santai ta di mana Hongkong. Terus luwih penak lah misalnya dalane ya mek lempeng. Nek ning kene kan munggah mudun building angkat-angkat lewat lundakan ngono kuwi. Tapi neng kene kan di kerja 2 jam usung-usung wong pindahan 350 ngono kan 3 jam wis bar ke bayarane 350 Hongkong dolar. Nek di Indonesia nek 700.000 apa nek kerja ning Indonesia sing bayare 3 jam 700.000 angkat-angkat padha ngono kuwi. Kan angel banget. Nah kudune ade nerimone mikire kan ngono. Nah kuwi terus entuk duit ya diri-diri lah carane mangan ya saeneke aku nenek aku ora bingung mangan. Nah aku ora duwe isin aku enek mbak-mbak ngono ya mbak jaduman entuk info apa bener omonganmu jaduman assalamualaikum mbak iya mbak oh iya ketemu ini kilo mas panganan mas raisin tak pangan aku lupa yo tiga iyo gitu kadang ada wong selamatan mas anu iso ujubnya berandungan saiki mas tak dengani sak iso wis pokoke tenanan tak dengani untuk mangan timbang tuku 50 70 ya toh karek ade kreatif orane Lho kan diwehi to ora njaluk kan. iya Iya diwehi ora apa-apa nek diwehi. Apa? Lha emang uripku biyen gak ngono ya ngono padha. Nggonku malah nek arek prei ya semales nggo panganan mulai. Tasku bakulan jamu isine panganan tak pangan seminggu. Lho blendrang ngopo gorengan ya tak ngeneh. Pangan ya wis panganane ngono. Ya piye meneh wong jene. Kecuali ada nyolong, ngerampok, nyopet lah itu kan beda urusan ini kan dhewe ditawani. Iya. Oh nang Victoria Calunggu-lunggu ora Victoria tok sih nang dinding gone salah. Bentitik nang Hongkong. Nek gelem awake dhewe menyapa orang, muni ngono prayo susu sak troli bek. Nang tok jare nek gelem kreatif. Jarek wonge jane ini sampai keluwen ki jane. Ya kan minimalnya kan iso nyelengi lah ge mangane dhewe wis trimo. Nah, kuwi. Ya, mangane kan kadang-kadang kan yo mangane nek ndelok mbak-mbak yo uripe ide saka mereka. Mangane kan terus nek saiki mereka susah piye telepon keluargane yang gak iso telepon aku kan ngono lho. Padha ae. Ra iso ngewangi gawe duit. Ngewangi dicurhati ben atine rada plong karo lega kan. Mas wis sarapan durung? Wis ngopi. Ya wis ngopi apa gurung? Aku ora tau ngopi Mas iki. Dolen-dolen lah rene. Omahmu sing ning kos iki to, Mas? Heeh. Tetep ya apapun lah. Iya. Sing kena dadi butuh ade ora keluar. Aku saiki rada tak rem Mas karena sengaja sing apa tekoni mungkin-mungkinnya paling minggu iki tertarik. Ya ora apa. Paling mungkin awit leh rada terus paling ngaruh wayahe kon leh mempeng leh ndungo sih. Ya. Ya ngono. Iya. Neng kene motone ngingeti barang-barang ada Ya wis mau nyatakno kan. Omonganku kan duduk omongan kecap kan. Omonganku kan ngono nyatane. Surah sing penting kan ya kan dirimu ngerti bahwa segala sesuatu itu
nek arek dhewe sakarepe dhewe ya piye asile, nek arek dhewe njogo supaya wong gak loro ati kan ya dibaten wong iku rezekine mampet soalnya. Iya sih. Ini kan Yo, kudu aku selama ngerti dhewe lah. kerja ning Hongkong ki nek siji aku wong sing ketoke kecewa ambek aku siji. Yo wong paketan. Yo nek misale nek iku kan ora masalah kan jenenge penggawean kan kadang yo kesel, kadang yo Mangkano ki jadwal tempuh hmm. perkara niku. Nek iku gak masalah. Nek iku gak masalah nek menurutku. Mari ngono ki tak sopo ki ora gelem lho wonge, terus aku kan yo perasaan dhewe to mpane. Ini wis nyelondo-nyelondo. Sampai saiki jek tetep tak sopo petuk, tapi pas terakhir cetuk nang toko Indo ki wonge maskeran ngono terus aku yo rada ora patek tak taruh ngono lah ngono. Ora apa. Padahal bisa tak taruh terus pokoke mulai ya saurane mari gak koyo biyen wis duwidene nemen. Kadang yo nyaur, kadang yo mik yo ngono tok. Ora apa. Yo wajar. Siji loro sing gak seneng iku kan wajar. Anu model iki kok cemburu kerja Mas, bukannya aku ngapi-ngapi al kadang ya. Lah kan aku toko-toko Indo ngendi-ngendi kan aku wis seru to. Sak ujung Hongkong nganti ngendi-ngendi aku wis hafal dadan. Tempat wis hafal. Ya kan aku kadang melok kuku fan ndekne ngono kuwi. Nah, adalah aku ora iso bagi waktu aku melok tetep juga kerjaanku sing tak eloni kuwi ya sing ngekeki tempat tanggal aku sak durunge aku entuk ISS ku metu. Mikirku ngene, pomo ki aku juga sing anyar iki gugu fan iki wis tak eloni jane aku sak urung-urung iso bagi waktu selama sebulan setengah mungkin. Ndelalah jenenge kirimane tempuk gak iso tetep tak berne sing tempat tinggal to. Nah, akhirnya kuwi gara-gara ning ngono. Dia rada piye ngono. Jare menak masalah duit, masalah apa jenenge. Yo dijogo. Nah, awakku iso tak dadekne loro kaya angling Darmo ngono kae. Iso nggarap loro-lorone. Tapi cara tenan ketika ngomong ki beda banget karo Indo. Ketika awake dhewe gak nyalai wong kayak gelem kerja, gelem obah ngono kadang ditelepon wong dhewe malah kadang amit malah dadi royokan wong karo wong ade. Ono yang butuhne, kono yang butuhne. Kadang sing butuhne padha butuhne ne tukaran karepe dhewe gara-gara awake dhewe. Karena yo lumayan penak main ini asal gelem obah nih. Ya kayak cerita punya. Gelem obah malah dibutuhne kadang ade. Nah, ini kan beda nang Indonesia mempengoyong apa ya dat panggah ya ngono. direwangi turu pom bensin barang. Ya pokoknya wis dinikmati, disyukuri, dilumpukno. Ora usah boros-boros. Kok jene wayahe titi mongso dirimu dikongkon mule kan minimal. Aku ra bingung dene aku. Aku ra bingung. Lho, Aku oke pas oke deh. Aku gak mau bau. Ra bingung ini. Bisa anakku tak gorene. Ketoke nek tinggu ya salah. Ya salah. Nek kowe nggawa anakmu rene iki ya salah. Dadi duwike ge nyekolahno anakmu nang Jepang. Ben dheke nang kene ora kaya awakmu ngene. Sekolah ditata. Sing genah. Ngono. Aku gak nih Mas ya, mau oleh ya. Amit ya. Cara Gusti Allah ki yo ibaratnya yo sik paring tulung be aku teh bukannya aku jane aku yo syukur Mas. Wis sampai telepon duwe niatan telepon ki jane delok videomu ya ora sengaja YouTube ndelok video. Nek metu videomu sing curhatan
iki gurung dikei ati gurung pola lah wong iki metu sik tak ndok ya. Saya delok ya kepikiran tak kayak wong iki yo tolong aku tak spray. Alhamdulillah aku saiki yo nek yes iso manggut. Modal aku yo ora modal wis balik dah ya kae. Semari ngono wis otot hasil. Cek tak hubungi wongnya lah, tak cerita info lah. Ya wis wujud syukur lah ibaratnya. Ini lah pomo Gusti Allah ya wis syukur lah ibaratnya ya. Pomo Gusti Allah sik mari aku dalan ya. Jane rencana aku next level kuno ya. Aku pomo dadi wong kene ya golek bojo ya wong kene ngono. Kali ngono wis tak selidiki Mas. Kan yo aku koncoku kan yo oke wong independen kini sing wis suwe-suwe. Ngono kan yo akeh sing 20 tahun nang kene. Ngono kan yo enak. Oke. Nah, akeh wis bojone ya wis pegatan ya enek. Bojone wis mati ya enek. enak. Enak sekitaran wong 5 lah, nek gak wong 6 lah. Wis mbok gambar ah. Nah, wis tak kayak wis jaluk-jaluk info ketika mereka lah kan aku telaten mulai otomatis kan wong kan yo model-model wong free ngono lah maksudnya wong kayak ini metu ndone bar kadang ngono iki. Ini tak ajak cerita ngampe esuk mulai MTR buka ngono ku yo nang pinggir dalan ngono iki cerita ngene piye yo wong rokokan enak nang kene iki ya luwih enak ngene buat ceritani lah wis permanen kowe ngerti dhek wis permanen engko wis ngundang urip jopo nah KTP-ne dudune kok ngantekan iki lho KTP ngene iki palsu KTP-mu yo ora palsu piye wong aku ke wani buka toko Indo wani gawe paket usaha ngene iki nek ora yo izin dhisik ning Wancel lah iki izinku iki ngono ngene mbok pancing metu ya tak gambarane yo enek kabeh maksudnya bukan dia orang Jobo kan yo ngerti lah maksudnya wong Jobo kan bedane wong lah wong dhek wani kerja ning restoran ndek kapan ke lho ngesakne sing anu cuci piring lho kecekel nggonku lah aku yo pegel to karo Pak Dewi kene iki repot-repot tok sapencing sik to tak jawab dhek kan bahasa Kantonisnya luancar kok sik to Pak sengojo tak jarak jen diingi kae pi padha-padha KTP ini omongan lho sengojo tak jarak ben aku terus aku mau ngajak ngogel aku ngajak ngogel tak umbar ya Pak Dini terus malah ngomong sapencing ngokakne wong akeh baru tak uncalne KTP ngakil jadi musuh wong kerja saiki nek usaha aku bangkrut ngene piye rusuh ini oh iyalah anu lah dan musuh wis tak dudui KTP ku ngono jen wah ngene sisihku restoran nenek wong Indo terus aku mbok dikirone wong kerja wong wong Indo malah ganti tak kok aja aku semua mangkel dadi ngerti cerita ora wis pok kudang terus throw itu deh nah baliknya ya neng ceritaku apa mau noleng tuh ngono ku ya mbok sopo ngono ya bukannya arep jahat terus ngepek KTP enggak aku kadang iso mau mandek bojoku kan gue masa depan anak barengan ngomong neng kini dadi wong independen tetep bisa mulai tetap bisa balik rene besoknya anak gede yo gak mengesampingkan bagaimana ekonomi Indonesia gue bakal lu elek enggak cuma kan dia iso pilihan apakah pengen hidup nang Indo apa pengen hidup nang Hongkong soalnya nang Hongkong ini menurutku uang sing KTP Hongkong ini menak loh menurutku ya nek aku ya gambaranku yang dari usaha tuku van tuku mobil ngono-ngono kuwi penghasilannya buka loh aku ngerti dhewe wong guguran nek kae ngono dhek jering ngene ngono kuwi ya kene dhewe ya pelaku usaha transport ya nang Indonesia iki bedane aduh wae banget nang kene nyetir dalane searah mek kalek ngetutne lajur-lajur tok siji ning ngono sekali sak jeringannya 150 kuwi ming DST baru ya mati nah kayak mongko nek pomo ade gelem ngebut
tapi mesti 1.500 nutup, malah jari Ahmed iki 1.500 itu hanya setengah hari. Apa nek win di truk iki lah aku lo iso 30 loro nek gelem ngoyo 5 dino. Ya ngono. Nek kuku fan cilik yo setidaknya entuk lah nek 18, 22, selawe wis iso entuk, hitungane santai. Kadang Hong Kong people sometimes working lazy, different with our people, like Indonesian driver, like Pakistan people driver, different. Hong Kong people sometimes lazy. We lazy iso entuk semono. Aku tak omong really aku ora percaya ngono. Ya really brother. Ya you not believe with me. Really. Ya. Saya ngomong. Tapi cara tenan tak selidik-selidiki koyo aplikasi Google. Ngono maksudnya aku lu sering order Google Fan ngono. Wis pokoke lanyah lah kon kirim-kirim. Kon opo ning dadi wong Wis iso awakmu ya? Wis suwe ket sasi ning Hong Kong pokok sing iso bahasa Inggris, driver iso bahasa Inggris ya wis iso. Pokoke nang bahasa Inggris wis iso kerja. Ya wis sesuk. Ya engko sesuk tak goleki lah. Wis intine tak sesuk tak goleki. Ono gawean. Nek bahasa Inggris, nek bahasa Kantonis sik 1% paling. Oh enggak bahasa Inggris, Kantonis tarae. Terus wong Cina sing bahasa Inggrisnya kagok ngono kae. Iya angel dirungokne gitu. Nek wong India, Pakistan, Bangladesh Aman ya? Nepal no padha sih. Menak dirungokne. Cek bisa dipahami ya. Terus cah nom sing kulino bahasa Inggris, cah Hong Kong sing kulino bahasa Inggris yo menak dipahami. Cuman nek sing kadang wong enek to sing rada tuwek setengah umur ning kagok-kagok nek bahasa Inggris. Hong sing ngono kuwi kan enek. Iki ngel kadang ngrungokne. Wis mantap. Wis belajare wis akeh. Semakin suwi ya semakin pintar dan pergaulan semakin lebih diseleksi lagi karena sekali lagi urip nang njaba kan apa jenenge sembarang kali iso mlebu, tinggal sing mlebu positif apa negatif kan ngono to ceritane. Nek suwe-suwe kan ya wong ceritane wong paper iso duwe bisnis karo usaha ya nek engko tak critani level iku lah. Level di sana kan dirimu wis ngelihat, wis delok gambaran dan sangat memungkinkan kan. Nanti levelnya seorang paper iso jadi residen terus akhirnya duwe bisnis ya enek levelnya. Enek juga cerita itu dan itu ceritane nyata dan nek aku cerita mesti awakmu roh. Sing tak omongno sapa iku awakmu ngerti. Dan kamu bisa ngelihat. Intinya di sini tuh kesempatan masih sama. Kesempatan itu tidak pilih-pilih. Sapa sing sregep, sapa sing iso mikir, ya iku sing bakal oleh dalan. Tapi semakin gak gelem mikir ya wis dalane buntu terus. Intine ngono, enggak usah kuatir. Ada hal juga aku juga prepare, aku yo nyiapno gawe awakku dhewe supaya gak ngene-ngene ae kan. Nah, intine kan aku ketemu dengan dirimu wis dari Indonesia. Artinya set up-nya itu udah sebelum nyampe sini sudah terset up dan dirimu sendiri menyadari, membenarkan dan memang potensi besar. Sing jelas yo kekancan iku kan kalau bisa yo enggak akan berhenti karena sesuatu hal. Intinya kan di situ. Bagaimanapun posisimu wis ada di sini, wis iso golek duit, wis merasa apa yang mbok usahakno iku wis iso balik garek ngunggahno level. Kan itu tuh persoalannya kan itu. Dan kita dan akan terus gitu loh ngunggahno level. Nah, ketoke wis penggawean wis ngenteni iki. Wong curhat-curhat wis arepe moro. Wis ngono ya. Semangat, sehat selalu ya. Lanjut ya. Nuwun Mas. Iya, sehat selalu. Yuk. Bye bye.